Urip kok bedino mabuk mendem terus. Niki enake lha apa ya? Kudu inspirasi sih. Ben ra mendem terus uripku. Wah. Iya. Aku pengen ndet ae ah. Uripku ben ono variasine. Ben ora mendem ae, ben sekali ono ngendate bareng. Cocok. Ndet ameh. Boy. Gue man, ombene neh sadurunge ndet. Enak. Ndet ning wit iki ya. Kok sabu. Aduh. Piye ngene. Taline nakal. Dene kepiye? Ini apa ora yo? Wah, kok keliru. Wah, masuk ta ora iki? Masuk. Masuk yo, ndak ngene ae. Cara wis kenceng. Kenceng ta ora iki tapi ini. Tali aduane ngene ganti akhlak ini. Halo. Ojek online. Kowe kok online terus chatku ora tau mbok bales lah, Lek. Sek. Balaku apa kendat sek. Lho. Mat. Jok kendat teh. Aduh. Gak aneh aku buat gak galak kowe. Aduh. Wah, aku gitu. Tolong. Aduh. Iya. Tolong. Masam racun aku kok bahaya gitu. Aduh. Jangan diangkat gigi sami jenenge. Buka. Heh. Iya bocah iki. Bocah akhlak iki. Sebentar. Ini apa kendat lah? Colo. Wong kok senengane ngaret-ngaret wong ae. Wong kowe tak slametno. Lho masalah opo? Ojo koyo cara koyo ngono. Ngono piye ya Allah? Ki ape kendat ta? Ora, aku kur ngene lho. Aku lur variasi urip. Kan mendem ae ya. Aku pengen di variasi anyar lho, ngendat apa. Variasi liyane kendat. Sambel enak, soto enak kok kendat iki lho. Gila apa iki cepet iki. Iki sule mbok kalungi rapia ini golem mbok kalungi rapia bocah rek iso. Cara raro. Cara raro piye iki, Mang? Raro sapa? Ya maksudku ki ape ngendet cuma lho. Aku dolanan ora temenanan kok. Aku mbok prank iki, Mang. Sebut apa yang sapa? Ora dipegang blas nang kowe. Kowe mbok kalungi kene anakku. Wis kene lho go bareng jane iki ana masalah apa to? Iya, enek go. Ya tak linggah kok. Cek go sik tak linggah. Kowe kok jane ana masalah apa? Akhir-akhir iki tak delok kok mendem. Dingi kok aku ngarit yo. Ngarit aku petok kowe mendem tiba ning dalan. Untung tiba ning dalan. Sor tiba ning jurang. Yo tak jarno. Tanem bocah. Ngene lho. Piye ana masalah apa? Ngene lho, Sam. Ceritane nganu. Pola. Jeru iki. Jeru kaya jerune kaya sumur temenan iki. Ngene lho ceritane ku. Aku tinggal nganu. Tinggal sapa? Tinggal
pacarku pas lagi sayang-sayang. Modelmu kok ekran ndek pacar ya? Kampretan bicar iso. Ngono iku kowe frustasi. Oh, yo hasilnya ora frustasi, Kur. Pantes Golek kok. inspirasi ya. Akhir-akhir iki yo mendem sithik-sithik mendem. Yo ben ora kepikiran terus aku. Mbok aja ngono. Cah mendeman jenem Terus kepiye awakmu. Terus kepiye nek ra ngono? Ngene ngono. Yo ngene nek ora ngono. Kowe Sapa majenge pacarem? nganu sing ninggal aku pas lagi sayang-sayange. Heh. Kae lho, Niken. Niken. Ngerti Niken aku. Niken anake Pak Jarwo kae. Yo anak Pak Jarwo. Sing guri omahe nganu kae, sapa? Guri Medar kae. Yo bener iku. Lho nggih lho ati kowe. Ora trimo aku. Aku kenal bocahe nganu, cok. Apa jenengem? Mot. Aku kenal bocah Mot. Tenang ae, tak urusane. Aku ora trimo, Go. Lho temenan. Sebagai balamu aku ora trimo. Ya matur nuwun ya. Kowe digolak apa digeloro ati cah wedok lho, nganti ape kendhat koyo ngono lho. Kowe iku bolo plekku kan. Iya matur nuwun. Aku ora trimo. Aku tak urusane kok. Ya urusno ya tulung. Kowe tenang ning kene ae. Iya, Aku tak ngrono. Ya aku tak paranane bocah ora trimo wis. Aku gede loro ati. Loh. Iku udah Niken. Wah, ora bener bocah. Kan. Kena. Rasakno ora kowe. Sopo masih balang? Kau tau ditapuki wong edan iki. Kowe sing marai lara ati balaku. Ini kan aku ya. Balaku lemot, buge lara ati ya. Ora trimo aku. Nek aku ngerti apa. Tapi ngene kan. Bicara bener iki. Kowe kan njalukmu apa? Njalukku duit, Mas. Lho. Kowe wis gawe lara atine balaku aja njaluk duit. Oh iya yo, kepiye yo? Aku kok malah lali ke? Iki kok nyawang kowe langsung lali. Wis urip ya, pernah mulai yuk. Aku aduh. Sama aku rono ya. Puter. Ayo kok. Mundur. Ini masalahnya apa tuh gimana? Thank you.